Iki sawetawis Serat Mojo Pinang tempatan sampun kepareng manjing wonten sasotori nenggo sawetawis ingkang sampun ngagem busana kasatriyan ngaten. Cek kadang-kadang kula pagerayu pager bagus anggenipun derek kirap ingkang kalih monggo kabutut gambaripun. Disiapne niki monggo Mbak Velika nggih ya sing ngersakne Pak Karanto karo Bu Iis Darwati ya saiki ngon kegojekan sawetawis. Ngetes mic niki lho Bu. Oh. Wilujeng siang Pak Yanto. Wilujeng siang bose. Saiki dadi bos. Aku krungu-krungu kok nanggap cucuk Velika kok gratis make up tenan to? Nggih, tenang. Wis ta, dubruk pisan. Ora lho. Piye? Kok nanggap aku gratis make up iki jane. Kualik. Bayaran cucuk 150 kok gratis make up. Ya wis. Nggih Pak, alhamdulillah saged sowan dhateng mriki nggih. Grobokan. Dalemipun Bapak Karhanto. Nggih. Wilujeng siang Pak Karhanto nggih. Alhamdulillah Ibu. Jan mugi-mugi selalu pinaringan kesehatan nggih. Saya juga mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak Reka dan Mas Manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan semoga setelah menikah selalu diberi kesehatan, keberkahan, rezeki sing kathah, urip ayem tentrem, muga-muga bar dadi manten langsung diparingi rezeki putra ingkang soleh lan solehah. Amin. Muga-muga nek duwe utang ya ndang lunas. Muga-muga aku barang ya kek ndang oleh jodoh. Amin. Aduh, lah ya sampeyan iki Piye dhuwite to, akeh Bu? jodoh. Lho aku isih perawat lho mangsane. Ya gak apa-apa toh, berdoa yang baik itu akan kembali ke yang mendoakan ya Pak ya. Siap Zaki. Ayo kono. Cara aku oleh jodoh wong grobokan apa Sukamara ya gelem. Iya. Mas kono sayang wis di situ aja. Jejer di situ. Mas papat Manggala papat. Jan. Wakeh. Jaluk joget kabeh kingke. Waduh. Jarine tuan rumah pokoke Mas Manggala kudu joget. Soale mau wis dicepakne 50.000. Tenan. Ya wis. Aku mosok ngapusi. Ketoke sing nggawa Mas Ujang iku dhuwite ketoke. Nggih Bu monggo, nggih Mbah Kung. Nggih, jan aku pon dadi terima tamu ya patut. Niki saking Sukamara nggih Bu. Nggih, jan resik-resik. Apane? Piantone. Oh ya wis. Heeh, jan ayo ndelok manten ya Pak. Ya. Mas papat maju bareng. Waduh. Rene. Papat maju bareng. Mas sing wedok papat maju bareng. Jan gerobokan is renek sing elek. Ayu kabeh. Jan. Perkenalan dulu namanya siapa sayang? Siva. Omamu ndi, Pak? Kincang. Loh, Kincang. Tanggoku no, Kincang Lah kok ndi? Kincang? Kincang wetan. Lor apa kidul? Gak tahu. Loh, saya bingung ya. Kidul kae lho jare tanggomu. Ya iki jenenge sapa? Zakia. Omahmu ndi, Kak? Madiun mana? Madiun Kota. Oh, Madiun Kota. Apa nih alun-alun? Jauh. Jauh bae. Senengmu siapa? Amanda. Omahmu Tinda. Gerobokan berarti made in sini aja ya. Oh iya. Kelas pira? Udah kerja. Lho iki wayahe rabi barang ya dadi Mas. Udah kerja iki. Iki jenenge siapa? Reksa lho, Reksa. Ya dek manten ta? Oh alah kandung. Walah, berarti mengko kudu wani joget to.
Iya ta? Kelas piro Kak? Kuliah. Kuliah? Oh, kuliah nang ndi? Nang UNESA. UNESA jurusan Olahraga. oh, olahraga. Sip. Sip, heeh. Sip. Melayu-melayu. Aku mbiyen yo kuliah Lho, jurusan anu napa niku akuntansi. akuntansi. Dadi kula napa dempen nika nggih teng kantor bagian nyetempeli ngoten nika lho Pak. Oh, bagian stempel. Nggih, bagian nyetempeli. Jiro lupa joget bareng ya. Joget bareng ya, wuyu-wuyu bareng ya bersama Singo Budaya ya. Oke. Sing ora joget engko ora oleh mulih. Ya. Minta lagunya Mbak Sinta. Sing suwigrak. Cinta Merah Jambu. Oke. Persiapan sandalnya dicepot gak apa-apa. Iki full karpet pokoknya. Nah. Masih bersama Singo Budaya. Hei! Tangannya di atas. Itu blopot lho. Rono lho ngleyang rene. Hei! Bersama Singo Budaya. Yo. Ayo teko kincang ki lho. Hei! Gelora Jaya Audio. Yo reksa masalah. Sing di omah kuwi. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Hei. Merah jambu. Ayo sa. Asik-asik. Rinduku hanya kamu. Rindu hanya lihat pohon pisang bila berbuah hanya Oh yo. sekali. Terano kancamu ki lho. Itulah cintaku. Ayo yo. Mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja. Ayo yo. Bareng ayo. Yang di hati. Hei. Aku tetap setia. Sampai mati. Iki bar mendem apa piye? Heh? Ngeplay Kak, ngeplay. Kowe iki lho jane iki ngombe apa ngono lho. Oh ngombe bodrek. Wah ya mumet cah iki. Bar ngombe bodrek Pak Yanto. Oh alah. Adike manten Jan. Lanjut Sitikas ya. Lanjut. Digarane suwigrak jaranan yuk. Cukup kamu saja. Hey. Asik kamu saja. Asoy. Yang di hati. Ayo alah sing kincang ki omong ae ndang ayo. Aku Hey. tetap setia. Bakake. Muter lagi. Tetap setia. Asik. Sampai mati. Yo. Sini Ayo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah Oh yo. jambu. Wah, pinter tenan. Hey. Ku hanya kamu. Rindu hangat. Hangatku. Lah mbok warai ngono. Lah kita raja go silat loh. Ayo. Hup. Wis, langsung pulang ya. Alah. Sing kincang ki begogo. Kancane obah barang kok. Lah wis diwakili sampean kok paling. Ora, jane reksa ki jane ki Piye? anu joget apa arek silat gitu lho. Langsung pulang.
Arek ngantemi cucuke. Manggala sing mburi gedhe dhewe maju. Ayo. Nah. Alah. Lho Reni ya. Reni ya. Jenengmu sapa? Alek. Alek. Tenan asli? Oh ya omahmu ndi, Lek? Mboten dibeto. Alamate. Mriko, tebih mriko. Mriko tebih mriko. Wis pernah ngerti banci to? Ndek iki tak delok iki. Ya lagi iki. Oh lagi iki. Oh alah. Oh ngadem rana ya Allah ya Allah. Jaket ya. Lah wedi nyapa? Maksane aku ndruwo apa piye? Delok kowe. Wedi ndelok aku. Ya anu merem nek joget. Nah. Joget ya. Heeh. Barengan sane to. Bareng karo aku nyapa? Kancamu sing ndi? Kabeh kae, telu kae. Dhewe nyapa? Wong lanang iki kudu kendel kaya banci ae. Yuk lagune santri pekok. Heeh. Ayo Lek. Hey! Ayo yo. Singa budaya. Lah kuwi iso joget ngono kok. Hai! Lolos waduh, lolos jadi militer. Langsung mulai. Oh iya lolos waduh ya. Sitoke. Piye? Sing kono. Sing kono iki. Idul dhewe maju. Wah bener ya. Kowe iki lho mah ngingeti. Rene. Ngingeti dekor. Hup. Heeh. Wis pernah ngerti aku ta? Dereng. Urung. Omahmu ndi? Bulu. Wow. Bulu oh Sukamara. Walah kelas pira? Kuliah Kuliah ning ndi? Madiun. Madiun. Madiune ning ndi? Unmer. Unmer jurusan Hukum. hukum. Lah dalah. Bahaya. Iki umpama lo ya, iki umpama. Umpamane banci kecekel no penjarane mlebu lanang apa wedok? Waria. Lho, eneng apa piye penjara waria iki? Lho, lah ya eneng apa piye bagiane iki lho. Masa eneng? Bocah iki piye to cah iki? Joget ya. Joget apa reokan? Nek joget gak oleh apa-apa, reokan oleh 50. Piye? Reokan gulung kene tekan kono balik rene oleh 50. Oleh 50. Iya, Lho, sangoni iki lho. Yo halah. Anu, Tas Sinta, wis sangu gak? Utang 50. Lah bose Utang. bali kapro kok ya waduh. Lah iki wani torok iki jajake ya. Erek ra si utang ono, Mbak. Anu, iki lho, Elen, ndang 50 ae, Len. Persiapan kowe. Ya. Lho, tak golekne utangan 50 ki lho. Iya, Kudu gelem reokan. Wis sangu apa ora to, Len? Lah ya ndi kene lho mulek ae. Kowe lho sik tarah digolekne kok ya. Karo sing demben 150 ya, Len. Kok malah digenah. Reokan lho ya. Reokan oleh 50. Iya. Anune cepet lho kok dijaluk sik. Ya ora iso.
Gulung sik weh. Ya kudu joget sik, gulung sik lagi oleh 50. Ya. Ya. Yuk reokane Mas. Was. Joget sik gulung ini tekan kono balik rene 50.000. Hai. Yo. Loh. Was. Iya. Oh, iya. Loh. Iya. Wah, pinter. Loh. Tepuk tangannya pria. Ponakanmu lho. Iya. Wah, lah iki tarayot. Tukang reok tenan iki. Balik rene. Balik rene. Yo. Ya hop. Hop. Wis genah nek iki bayaran iki. 50.000. Wah, 50.000. Matur Api suwun cah Mbak iki. Pin. Api cah iki. Pinter to? Tenan. Tenan wis. Kayak kalunge go anu. Oh alah. Jan. Wis nang mulih iki digawa. Weh, les 50 kena Mayan to mek ngono tok lho. iya, nggih tuku pulsa iki kok. Lah aku 150 asa gelung kan pasang susu. Yo. Yo sing ki, sing etan ini. Nah. Joget ya. Joget apa reokan? Joget mawon. Ya. Lah reokan oleh 50 lho. Utang neh iku. Iku utang neh iku. Tak gelem jaluke joget. Oh, joget ya. Heeh. Yuk, minta lagunya Mbak Sinta. Lagune Jambu Alas. Jambu Alas. Yuk. Hey. Ayo. Aja gecekan aku Mas, nggonku padha tekmu. Apa artinya malam minggu? Iha, bagi orang yang tidak mampu. Yo. Mau ke pesta tak beruang. Oh, Hei, jabalas. oke. Akhirnya monggo mikir kalengan. Hei. Ayo yo. Oke. Pasar gemblong bakulan gethok kadung ngambung sing duwe ngamuk. Hae. Piye? Kadung ngembung sing duwe ngemut. Sing duwe ngamuk. Oh, ngamuk. Pasar gemblong bakulan gethok. Terus? Kadung ngambung sing duwe ngamuk. Oh alah yuk. Kelingan manis seseme Payanto. Mampir SMP. Kelingan Ramah demuyune. Tresno lan kasih sayange. Karep atiku muga dadi bojone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Rasane ati biyen aku ra nglakon welu duweni. lolos langsung pulang. Lolos. Monggo Bapak Marno nggih, Bapak Tinteng monggo katuran Sing foto. terakhir Ya. Srene. Rene ya. Halah. Oh alah. Jenengmu sapa? Supri. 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 Omahmu di Sup. Isor Bambrongan no. Ngisor Bambrongan. Lho. Oh alah. Dikira, saiki lah kok iso babrongan iki luwak bae. kok piye kok yo. Piye to Mas? Joget ya. Oke. Ya. Joget apa reokan? Joget. Joget. Oh alah. Joget apa ngambung aku oleh 50? Lah dalah. Joget. Wes iki. Joget. Lho. Ngambung 50 to. Ngambung tok lho oleh Lah, 50. Joget. Oke. Sayange wis duwe bojo. Hey! Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati.
Oh, nafsu iki. Yo rono lho. Lah kon ngambung poh mbok sanu kok ngusel. Lah yo karo banci ketoke kok kolu cah iki. Joget iki nae malah nutuli wong. Nang kono ae. Yuk. Lanjut. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Biyen aku ra lakon melu duweni. Kulite ijo sing digagas kok nyora-nyoro. Ada gula ada semut belum janda jangan direbut. Yo Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan sedih Bareng-bareng dilakoni. asik. Aduh. Sumpah ning bakti arep sehidup semati. Yo. Seneng. Alah. Syukur apa piye wae. Wis seruh rasane susu banci to. Kok blokeken kowe. Lah wong lho joget kok malah Lah yo nuwes. nyunduli susu. Wis langsung pulang lolos. Lolos. Ya lah. Kemayune. Ya. Pak Yanto, Dalem. tugas kula sampun cekap. Amargi wektunipun sampun siang, kula badhe nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur.